Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten nikmat rahmat kanugrahan saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami nderekaken pengaosan menika saestu-estu dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anjen kita sami ngaos sageta nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya Hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 83 baris kaping kalih saking inggil. Sasampunipun wonten penjelasan ingkang gegayutan kalih soal panyuwunan sing diundur kalih Gusti Allah. Niku kula panjenengan boten perlu husnudzon dumateng Allah nek Allah boten paring. Nanging sing perlu disuudzoni niku awake dhewe
leh ora tata krama dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lha intine nggih niku soal netepi tata kramane kawula terhadap Allah. Sumadakaro nuli nutur nyebut sapa al muallifu Syekh Ibnu Athaillah rahimahullah taala. Nutur al halata ing tingkah allati kang yakunu kang ana iku alaya ing atase halah apa sing ana sapa sing ana al abdu kawula ana iku iman netepi jumenengi bihaqqil adabi kelawan kewajiban tata krama wa wasilan lan kang bisa nekaaken ila ghayatil arabi maring puncake maring notoke pira-pira kepinginan lan cita-cita. Faqala mongko banjur dawuh sapa Syekh Ibnu Athaillah dawuh ngeten mata ja'alaka fi dhahiri mumtasilan li amrihi wa razaqaka fil batini al istislama li qahrihi faqad a'zamal minnata alaika. Hubungane kalih sing saderenge mata ja'ala semongso-mongso wis ndadekaken sapa Allah ka ing sira fi dzahiri ing dalem penampilan lahirmu didadekno mumtasilan ingkang manut nurut li amrihi maring perintahe Allah. Nek gerak lahirmu kuwi karo Gusti Allah wis digawe gerak sing cocok karo perintahe wa razaqo lan wis paring sapa Allah ka ing sira fil batini ing dalem batinmu paring al istislama ing pasrah li qahrihi maring peksanane Allah. Tata lahir awakmu nglakoni perintah, tata batin atimu wis pasrah. Faqat a'zama mongko teman-teman wis ngagungaken sapa Allah al minnata ing kanugrahane alaika ing atase sira. Jadi wong donga niku nek sampean pas donga nyatane sampean ya wis diparingi iso donga niku lak wis nuruti perintah to. Nggih. Jur pas nalika donga niku batin sampean ya diparingi pasrah. Apapun sing arep diparingno Allah, mbuh aku cocok, mbuh ora cocok, aku ora urus. Aku pasrah, dipeksa kowe karo Gusti Allah, manut pasrah. Tata lahir nuruti perintah rupa ndonga di samping ikhtiar nek diparingi kesempatan ikhtiar. Nah, wong sing saged ngalami suasana kados ngoten niku wong niku berarti pun diparingi anugerah sing agung dening Allah Subhanahu wa taala. Duduk wujude panyuwunan keturutan mboten niku sing dadi agunge. Tapi teng atine menungso kawula niku wau diutik karo Gusti Allah njur diparingi nglenggono iso ngadahi sifat qahare Allah. Atine diparingi nrimo apa sing diparingi Allah. Fisik lahire diparingi kuat nglakoni perintahe Allah. Wah niku lek cara diitung biaya gede banget. Sampeyan mentok kepinginan sampeyan pengen mentok niku butuh biaya pinten rupiah. Tapi sama nangen-nangen sak niki. Sampeyan kepingin duwe omah siji, wis keturutan duwe omah siji regane 100 juta. Pengen duwe omah loro tambah neh regane 200 juta.
pun saged pasrah sampai dereng. Nah, ternyata biaya 300 juta itu belum bisa membuat orang itu istislam. Kurang mana, gitu. Berarti untuk marem istislam itu cara Jawane marem ngono lah gitu. Marem niku butuh biaya pinten miliar. Dah ternyata aneh. Wong itu sing karo Gusti Allah ora diparingi miliar, gak diparingi triliun, tapi mareme wis diparingno. Gitu. Lek ngono, cara sakniki ajeng dirga, dikrus. Enek wong wis nampa marem ning ora nampa miliar. Niku pun diparingi miliar apa dereng? Pun yo wis. Lha pun yo wis. Wong anane kowe ngoyo golek miliar, golek triliun iku ora arep golek marem. Nggih. Lah iki ora usah liwat miliar, gak usah liwat triliun, wis ketekan marem. Lah ya wis to. Wis ngono ae lah. Jadi kula lek pengen roh kok diarani agung peparinge niku napa? Niki buktine niku wae. Untuk bisa menyelenggarakan perintah niku lak butuh biaya. Sampeyan iso salat. Biayane wong iso salat niku pinten? Sampeyan mau nate ngitung biayane wong iso salat. Marai wong ora patek dipikir lho mari. Wong iso salat niku sing dienggo salat niku lak raga niki to. Salat niku lak ora iso to dibatin tok ngono lak ora iso. Sing jeneng salat ku ya kudu enek usoline secara batin niat salat, secara lahir kudu enek gerake, ngadeg, rukuk, sujud, maca Fatihah. Niku sedaya lak butuh biaya. Bon, sakniki lek enek komputer. Komputer niku iso nyatet napa sing dadi datane. Niku regane komputere larang. Lah sampean niku duwe komputer jenenge utek, sekali ditempleki Fatihah kok gak lali-lali. Niku butuh setrum pira. Lah niku mongko sampean upama ngganti batu. Mulai cilik belajar Fatihah nganti sakniku umur 30 tahun cara ganti batu wis entek batu pira. Niku nembe setrune eling niku tok mawon wis entek batu akeh lho. Nggih to? Dedereng mengke ros-rosan sing ramangge salat. Mongko salat niku saben sak ros kullu sulama minal musolli, saben sak ros balung sangka wong sing salat niku diitung maca tasbih. Ros-rosan balung sak awak niki jumlahe 300 ros. Sak ros balung niku cara sampean tuku balung menungso. Balung jentikan sak ros niku sampean lek tuku ngono pira regane? Ndah. Ben ro biayane salat ngoten. Niki sampean ben paham. Ternyata biaya salat itu mahal loh, Pak. Aja dianggap sepele lah salat kok salat niku abot. Lakabiratun. Salat niku abot, gede banget. Wong akeh wong apal dungane salat ora budal salat yo akeh. Berarti untuk bisa masuk di wilayah salat sing jenenge nuruti perintah niku biayane yo miliaran. Enek wong nampa triliunan, enek wong nampa miliaran ora budal salat yo pirang-pirang.
Ternyata sampai ora usah nganggo miliar, gak usah nganggo triliun wis iso salat. Ora usah nganggo miliar, gak usah nganggo triliun wis iso istislam, iso marem. Mulane enten wong kawulane Allah kok didadekno karo Allah secara lahir menyelenggarakan perintah, secara batin atine pasrah. Itu berarti orang itu ketumpuan minnah, ketumpuan peparing sing ageng sangat. Gak diunjai ngene ora kepikir. Panggah kurang. Lah tak mboten angsal ngoten nyuwun sugih lho sing gak mulai sapa. Tapi oleh nyuwun ku ya aja kok melek sugih. Nyuwun sugih iki oleh, nyuwun sehat ku ya oleh, nyuwun swarga ya oleh. Nyuwun ae. Malah diperintah. Ngoten lho. Dadi lek nglakoni donga kuwi nglakoni perintah. Aja kok ndonga krana dorongan kepinginanmu. Sing gak oleh niku dorongan kepinginane iki lho. Lek ndongane oleh malah di perintah ngono to. Pancen bolak-balik sing nyelonong iku kepinginane iku lho sing marah ini. Nggih. Itulah perjuangan. Nah, itulah yang namanya proses perjuangan ngempet sing jenenge nyelononge nafsu niku. Pun wangsul dateng soal anugerah lahir rupa nuruti perintah, anugerah batin rupa pasrah niku sakjane inti dari apa yang diharapkan oleh setiap manusia hidup. Hadzanil amroni utawi iki loro perkara loro huma ya hadzanil amroni iku alladzani perkara loro yal zamani kang netepi apa ladzani perkara loro kaing sira netepi fi iqamatil ubudiyati ing dalem mandani jumenengi posisi kehambaan li rabbika maring pangeran sira la ghairu ora ana liyane. Nggih perkara loro niku lho sakjane sing dadi keharusan setiap orang yang ingin menempati posisi kehambaan itu namung kalih niku. Tata lahir manut aturan tatanan sing berlaku dari Allah, tata batin iso nampa apa ae sing diparingna Allah. Ini ku jenenge posisi kehambaan. Mane sok-sok nganggo hitungane karepe dhewe nggih. Nggih sok menungso niku ngakal-ngakal dhewe. Jarene salat iku kon dzikir. Berarti anggere wis dzikir lak wis salat. Ini lak terus ngakal dhewe to. Lha mboten kok soal zikire wis salat mboten. Perintah salat iku ya kudu dilakoni mergo ya kon jengkang-jengking ngono kuwi perintahe. Di samping ana perintah zikir dhewe. Niku dilakoni. Lah kok iso nglakoni ngono? Sementara ning jero batine nampa apa ae sing diparingna Allah. Senajan atine gak cocok, kesenengane ora nampa, tapi dhek akhire iso nampa. Lek kepinginane ngono tah ya panen numpuk sing regane larang lak ngoten to. Tapi Gusti Allah lek maringi ora ngono ya ora brutak. Lho, kok diparingi ati gak brutak kok niku lho. Nah niku jenenge posisi kehambaan. Syaratnya wong ngelunggui posisi kehambaan nomor 1. Secara fisik dia harus menyelenggarakan apa yang diperintah. Ya senajan cara akal gak ro. Gitu. Mulai sama nek ndelok lakone wong haji lah. Ibadah kaya wong dolanan. Saiki niku lek kaya wong jompretan. Wayu ngalor, layu ngidul nggih. Sofa marwah kaya wong
Jumpretan. Nggih. Lha nek dipikir ngoten jane secara fisik niku diarani ibadah ora kena. Secara fisik lho. Sing marai lakon kloyan playon jenenge sa'i niku masuk lingkaran ibadah ora mergo kok kloyan playone ning mergo kuwi perintahe Gusti Allah. Nek niku dilakoni jenenge al imtithal, manut perintah secara lahir. Nah secara batin nampa nrimo apa ae sing teka saka Gusti Allah. Budal Jumatan ya budal. Terus lek budal Jumatan akibate apa? Nah, kula aku budal Jumatan toko tutup. Lek toko tutup lak batine suda. Nah, mbok suda mbok ora suda, lek pancen kuwi qahrune Allah itu memang dipaksa oleh Allah harus terjadi, ya diterima aja. Itulah posisi kehambaan. Mudah. Pamata yassaro mongko semangsa wong wis nggampangaken sapa Allah huma ing perkara loro ya kuwi lahire nuruti perintah batine pasrah. Sapa sing nggampangaken Allah taala laka kedue sira. Wa aqamalanus manggonaken sapa Allah ka ing sira dipanggokno fi muraati ahkamihima ing dalem ngreksa njaga pira-pira hukume loro mau. Masing-masing napa sing dugi niku lak enten keputusan-keputusan. Perintah niku enten hukume, hukum niku keputusan. Sing baku lak enten. Lek perintahe jeneng salat, ngoten niku lak ukuran bakune enten to. Takbir, Fatihah niku lak jenenge hukum. Nggih. Semanten ugi lek sing teka niku enak, lak enten hukume to. Kudu napa? Syukur. Lek sing teka keng Gusti Allah niku bilai, lak enten hukume to. Kudu napa? Sabar. Lek sing teka niku pengaleme wong kudu tetep dibalekno inabah balik teng Gusti Allah. Lek sing teka niku pemaidune wong ya kudu dibalekno ning Gusti Allah. Umpamane nyatane aku elek niku jenenge hukum-hukum. Akibat-akibat dari apa yang datang dari Allah itu juga harus dijaga. Ojo kok lek nrimo iku dipeksa den nampa apa sing diparingno Allah ya nampa, tapi panggah ijek duwe pilihan. Jene upama gak ngene ngono ya tepak lah niku jenenge urung iso jaga. Lek wong sing jaga mboten ngoten, ya ditampa lan ya terus demen. Lah niku jenenge muraati ahkamihima. Lek saged ngoten saestu, ngoten. Wa faqalan banjur maring pitulung sapa Allah ka ing sira lidzalika maring mengkono-mengkono netepi hukum faqat a'zama mongko teman-teman ngagungaken sapa Allah Gusti Allah ngagungaken al-minnata ing kanugrahan alaika ing atase sira. Lah nek wis ngono falimada mongko krana apa kok tata sawafu banjur ngongso sapa sira. Lah nek sejatine peparing sing agung iku wis ngono kuwi bentuke. Lah nyapa? Kok kowe du ngongso? Ngongso sing mbok uber malah sababe peparing. Sing kata menungso niku nguber sababe peparing ning ora sadar tekane peparing. Gila. Ngene ku sababe marem niku lek duwe duit miliaran, tak ngoten to. Duit pirang-pirang miliar niku pancen iso dadi sababe marem.
Tegese lek wis duwe dhuwit 1 miliar kuwi engko marem iku lak bayangane to. Nah, akhirnya kan ngoyo. Hitungan akale menungso nafsune lak muni ngene lah nyatane saiki urung enek 1 miliar. Lek ngono ben aku marem tak golek tambahan ben dadi 1 miliar. Lah ngono to nggih. Lah niku sing marai tata sawaf ngoyo nggih. Padahal lek di eling-eling kemareman-kemareman tanpa miliar itu juga sudah banyak sekali diberikan oleh Allah kepada kita. Gimana? Kata cuma gak ketok. Akeh ning ora ketok. Iki kanjen mikire kata sing kualik-walik. Golek duit jareke nggo golek pangan. Lah wis ditekani panganan kok isih golek duit lan niku lagi kualik. Lho, golek duit arep nggih golek pangan. Lah wis ketekan pangan kok isih golek duit niku terus. Iya dah. Apa Kang numpak becak Kang? Arep ning terminal apa? Lek ning terminal kok numpak bis. Lah iku wis numpak bis ditakoki neh. Lah kowe wis numpak bis kok malah medhun golek becak. Lho iki kualik neh. Numpak becak jareke arep nggih nututi bis. Lah saiki dhek wis lungguh ning bis malah medhun golek becak lagi keliru neh. Mulane unen-unen jareke nyambut gawe nggo golek sangu ibadah. Lah wong wis iso ibadah kok isih golek sangu terus. Nah niku. Mulane ditakoki niki kalih Syekh Ibnu Abbad, "Falima za tatasawwafu?" Lek wis ngono kuwi lho, kok kowe ngoyo-ngoyo kuwi lha apa? Wa man ladzi wa malan utawi lan ing apa tatami sungguleki sapa sira ba'dahuma sawise diparingi perkara loro mau ing kun talamun ana sapa sira ana iku abdan kawula hakikian kang sejati. Lek pancen kowe bener-bener dadi kawulane Allah sing sejati, apa yang kamu cari kalau kedua-duanya sudah kepegang? Jereke kowe ditakoki, "Lha apa to, Kang? Kok nyilih sepeda? Arep tangguh marani pacarku." Disem pacare wis teko kok arep diparani. Lah nek ora usah sepeda, pacarmu wis teko. Apa isih perlu sepeda? Nggih. Sampeyan mangan barang itu lak perlune nggih ibadah lho. Mangan dari nggih ibadah, duit arep nggih ibadah. Lah nek ibadah wis kelakon. Kok pagase golek duit lha niku lagi. Jadi lek diulang-ulang ngono jane menungso niku kathah sing ketrayap. Nggih nggih. Jane ya isin, wong sing ngaji dhewe ya melok isin. Kala dawuh sapa Sayyid Abdul Hasan, Sayyid Abdul Hasan Asyadili radhiyallahu anhu, sahibtu ngancani sapa ingsun akon ing kanca billahi ing dalem Allah. Aku duwe kanca sing padha-padha belajar ngibadah ning Allah. Bil badiyati ning tengah alas. Wa tazalna lan nyepi sapa kita wong loro fi magharatin ing dalem ana apa nggih alas nggone ora-ora wis pokoke ngene maghara nggon sing ora tau diambah wong. Asa menawa
apa anakku narep yen to ana sapa kita ana iku min auliya ilahi termasuk dadi pira-pira kekasih Allah taala. Wa an yaftaha lan yen to buka sapa Allah alaina ing atase kita bima kelawan bukaan, bima kelawan pengertian fatah kang wis buka sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase aulia. Aku tau ngancani kanca tunggal guru, kanca tunggal lakon ning alas, terus aku nyepi ning nggon sing sepi sing magoroh dengan harapan bek menawa kita engko iso dadi wali lan dibuka karo Gusti Allah pengalaman-pengalaman rohani. Magoroh niku anu gua. Jadi Syekh Hasan Sadili niku kale koncone pengalas ya ten Badiah jerone alas niku enten gua. Ya kale teng mriku niku tirakat nguzlah dengan harapan mungkin pun nguzlah iso dadi wali. Terus kareh Allah Ta'ala dibuka pengalaman-pengalaman rohani. Fa'akomna mongko banjur manggon sapa kita ning guwa niku zamanan ing dalem pirang-pirang mangsa. Beberapa waktu kita bertempat di situ, wiridan getu sok ya leren omong-omongan wong enek kancane. Nakulu ngucap sapa kita la'alla fi hadhil jum'ah, la'alla menawa kelakuan iku fi hadhil jum'ah ing dalem iki Jum'ah, menawa ae kok dadine wali sok Jum'ah, menawa ae sok Jum'ah engko wis kebuka atine awak dhewe ngerti pengalaman rohani. Wis oleh sak Jum'ah durung, Jum'ah maneh tibake durung, panggah peteng ae sok Jum'ah maneh durung sampai sak wulan. Ya wes, ngono la'alla fi hadza syahri, la'alla menawa kebukae iku fi hadza syahri ing dalem iki wulan. Wa ya durung. Soleh sak wulan panggah durung. Falam yaftah mongko durung buka sapa Allah Gusti Allah alaina ing atase kita sampai sak wulan rong wulan. Ora kebuka. Panahnu mongko utawi kita wong loro iku kadzalika pancet kaya mau neh. Wis panggah wiridan ning ora ana undhake rasa. Wiridan ya wiridan jane ya ditambahi lek gethu tapi gak ana undhake pengalaman rohani. Niku Syekh Hasan Sadili ngono nate ngalami ngoten nggih. Nah, suatu ketika wa idzan dumadaan bisaikhin ketemu kelawan wong tuwa ala babil maghorati ana ing lawange guwa yastazinu njaluk izin mlebu sapa saikhe. Suatu ketika moro-moro enek wong tuwa ning ngarep lawange guwa niku yastazinu kepengin melok mlebu teng guwa. Fa'adzinna mongko banjur ngizini sapa kita lahu maring saikhin. Fadaqala mongko banjur mlebu sapa saikhin, wong tuwa wau mlebu teng jero guwa. Wasalama banjur uruk salam. Wa qafalan banjur mandhek gelem pinarak sapa si saikhin. Fakulna mongko matur sapa kita lahu maring saikhin, man anta. Mbah, jenengan niku sinten, Mbah? Man utawi sinten niku anta panjenengan? Faqala mongko jawab sapa saikhin, wong tuwa wau jawab Abdul Malik. Ai ana tegese utawi ingsun niku Abdul Malik. Kula Abdul Malik. Delok model jawabane niku firasate niku jelas niki termasuk wali. Pak Alimna mongko ngerti sapa kita minhu saking jawabane mau
ngerti annahu yang sak temene syekh simbah sepuh mang iku min auliya illah, termasuk setengah saking pira-pira waline Gusti Allah. Fakulna monggo banjur matur saka kita lahu maring Abdul Malik, Syekh Abdul Malik, kaifa halak, kaifa haluka, kaifa niku kados pundi haluka utawi kahanan panjenengan Mbah, kawontenan panjenengan dos pundi Mbah? Ditakoki ngono iku lha kok ora jawab malah nirokno. Faqala mongko dawuh sapa Syekh wong sepuh mau, kebalap dos pundi ae. Kaifa halak, kaifa haluk, kaifa haluk. Yurak bulan baleni sapa Syekh ha ing dawuh kaifa haluka, leh bulan baleni mengkal mungkiri kaya dadi wong sing ingkar alaina ing atase kita. Bulan baleni leh dawuh iku ketok lek ora lega atine, ditakoki kabare dos pundi Pak? Kabare ngoten. Lek muni kabare ae. Sumakola nuli banjur dawuh sapa Syekh, wis ditakoni ora jawab malah nerokno pitakone. Terus mendel terus sesuai dawuh. Sing perlu ditakoki iki lah malah kowe. Kaifa haluman yaqulu li nafsihi fi hadhil jum'ah akunu waliyan, fi hadza syahri akunu waliyan, wala wilayata wala falaha wala dunya wala akhirata. Sing perlu ditakoki ku kabare wong sing do ngarep-ngarep wis kasil ta durung. Kaifa kaya apa? Kaifa iku kaya apa haluman utahe tingkahe wong yakulu kang ngucap sapa man li nafsihi ning jero atine man ngucap biadil jumati iku ing dalem iki dina Jumat aku bakal ana sapa ingsun ana iku walian dadi wali. Biasa sahri yang dalam iki wulan aku nu bakal ana sapa ingsun iku walian dadi wali. Sing perlu ditakoki lah wong sing do muni-muni ngono kuwi. Iki Jumat iki aku dadi wali tibake ora. Sok wulan iki aku arep dadi wali tibake ora, fala wilayata mongko ora ana kewalian iku maujud. Wala falaka lan ora ana kabejan iku maujud. Wala dunya lan ora kabeh dunyane iku maujud. Wala akhirat lan ora ana akhirat iku maujud. Wis ngarep-ngarep dadi wali sok Jumat, dadi wali sok wulan iki, nyatane waline ora ana, wis ora bejo tiwas tirakat ning jero gua ora oleh apa-apa. Ya ora oleh dhuwit, ya ora oleh akhirat, ya ora oleh ganjaran, ora apa-apa. Iku wong sing ngono kuwi malah perlu ditakoki kabare piye. Ya nafsu, nafsu, ala ta'budina Allah ta'ala kama amaroka, mukhlisatan liwajhihi kama amaroka, kama amaroki. Ya nafsu, nafsu, ora nyeneni wonge, nyeneni nafsune. Nafsu, ala ta'budina ana ta ora nyembah sira nafsu Allah taala ing Allah taala kama amara kaya oleh perintah sapa Allah ki ing sira, perintah mukhlisatan hale mukhlis ikhlas liwajhi krana zati Allah kama amara ki kaya oleh perintah sapa Allah ki ing sira. Padahal Allah wis dawuh, qala dawuh sapa Allah taala, wa ma khalaqtul insa wal jinna illa liya'budun. Wa ma khalaqtul jinna lan orang gawe sapa ingsun al jinna ing jin wal insalan ing menungso illa liya'budun, kejaba supaya padha ibadah sapa jin lan menungso ni ing ingsun. Sing penting iku ora kok ben dadi wali, ben kebuka atiku, ben ngene iku ora perlu. Sing penting kuwi dikongkon ibadah sing ikhlas wis to.
Tuman sorofa ya terus nyingkrih sapa syekh ngana saking kita baru muni ngono terus ngalih wae pantabah namangka bangkit sapa kita li ghalatina maring kesalahan kita akhirnya aku sadar karo kancaku tibake niatku salah tiwas wis nguzlah ning gua pirang-pirang wulan lah kok pingine dadi wali wis tiwas gak dadi wali tiwas ora oleh apa-apa ya tiwas ninggal gawean macem-macem ora oleh dunya ora oleh dhuwit nyepi ning kuburan ben oleh keris kerise ora metu pemene ndang menggolek nomor wong nguzlah ning gua pengen dadi wali akhirnya keliru kok keliru niat aja pemeneh nguzlah terima golek nomor niku cara Syekh Abdul Hasan Sadili niku ghalat wa tayaqadna lan banjur sadar sapa kita min aina sangka ngendi dakhala mlebu sapa si Syekh alaina ing atase kita wa alimna lan ngerti sapa kita anallaha taala sak temen Allah taala iku rahim was melasi sapa Allah na ing kita bihi kelawan Syekh mau akhirnya wis ngalih agek sadar mang mlebune liwat endi mang kok moro-moro ilang Syekh niku lho mang mlebune liwat endi kok moro-moro ilang ora kepikir moro ngalih ning ora kepikir ngalihe liwat endi mang mlebune jelas njaluk izin arep mlebu lha kok iku mang ora ro prosese moro-moro ilang oh lek ngono iku mang ya duduk wali berarti iku mang kiriman saka Gusti Allah ngelingno aku mulangi aku napa paring ngerti nek tibake niat ya ana yahe nika keliru parojak mongko banjur bali sapa ingsun ala nafsi ngatasé awak ingsun dhewe bali bilaumi kelawan maido wa taubihi lan meleh-melehno nafsuku dhewe akhirnya nafsuku tak lok-lokno dhewe nafsu kowe iku lho kok ya rena-rena men sing kok karepno wakul tulan banjur ngucap sapa ingsun lah maring nafsu ya nafsu nafsu manutawi sapa iku anti sira kowe iku sapa kowe iku lho apa lan kowe iku sapa kok kepengin dadi wali niku lho apa bondomu wa malan utawi apa iku ngamaluki ngamal sira wa malan utawi apa iku khotoruki krentek sira wong anti utawi sira iku lasai adudu apa-apa so nafsu kowe iku dudu apa-apa wong asale ora ana dadi ana kuwi asale ora apa-apa wa tubna lan banjur tobat saka kita wastaghfarna lan banjur maca istighfar saka kita Allah taala ing Allah taala kala dawuh saka Syekh Abdul Hasan Sadili fa fataha mongko buka sapa Allah Gusti Allah alaina ing atase kita buka bijudi kelawan kelomanane Allah wa fadlihi lan kanugrahane Allah justru saat sudah tidak punya keinginan apa-apa itulah sebenarnya orang itu menduduki posisi kehambaan. Niku nggih ngoten niku saja. Dalam keadaan kosong nol itulah sebenarnya mobil itu bisa jalan kemana-mana. Tapi lek persnel mlebu dhisik mesine urung jalan niku malah disurunge ora mlaku. Nggih. Ini ngoten niku. Nah, niki jelas. Nah, sing kata kula jenengan niku lek gak terjebak hasile ya terjebak mukaddimahe. Sing kata ngoten. Kula sampean ibadah niku terjebak iming-imingi hasile apa? Lek gak terjebak iming-imingi hasile apa ya terjebak mukaddimahe kondi. Sing kata ngoten. Wali lek Gusti Allah niku ndeleh sak nggon-nggon niku iso. Nggih.
Gus Solo niku ndamel wareg niku leren gawe mangan barang ngoten napa nggih kala-kala gawe wareg tanpa mangan saged mboten? Saged ta? Lah sing kathah kula jenengan niku terjebak sebabe. Lah ora mangan yo ora iso wareg niku terus akhire do golek pangan. Enek-enek sing nek gak ngono terjebak napa? Terjebak hasilnya. Lapo kang kok mangan ben wareg. Lha ora usah ditakoki ben wareg anggere mangan lek mesti wareg dhewe. Iya ta? Nah, niku lah menungso niku sering terjebak ngoten niku. Maksudnya terjebak nok-nokane berpikir. Lah mongko Allah taala niku lek maringi napa-napa niku jane ora kok sebab niku sing dadekno, tapi sebab niku namung dinggo muqaddimah mawon. Namung dinggo muqaddimah mawon. Nek jenengan pun diparingi gabah niku lah ya sok-sok gabah niku engko iso tukul dadi pari njur dadi gabah, ngoten lho. Sok-sok niku gabah niku wis dadi hasil gitu. Lho nentokno iki sebab apa akibat ngoten mawon sampean bingung kok ngomong soal gabah wine gabah niku sakjane sing dadi kawitan sing ndi? Gabah niku sababe tanduran apa gabah niku hasilnya tanduran? Lagi ngoten tawan pun muluk to nggih. Mulane sing penting ora soal kok iku aku duwe gabah kok ya iso nandur, ora mesti. Kadang-kadang orang duwe gabah gelem tuku ya iso nyebar nggih ta. Nah kadang-kadang pancen wis disimpenan dhisik. Lho ngoten niku Gusti Allah ngatur sak nggon-nggon iso kok. Lha nyatane wong kutha-kutha ora duwe sawah ya iso mangan beras. Nggih ta? Nggih, niku lek pun balik ngoten-ngoten jane wis ora perlu neko-neko kok wong. Ada. Tegese angkah-angkah ngoyo niku mboten perlu. Entene oleh ngoyo semangat niku namung netepi perintah niku wau. Sing diulehi ngoyo niku namung netepi perintah. Lek ngoten niku jenenge duduk ngoyo, tapi niku jenenge mujahadah. Napa? Jenenge ngalih, bentuke padha. Ngoyo memaksa diri untuk bisa ibadah. Dengan apa ukurannya ibadah? Dengan apa yang diberikan Allah. Mergo napa sing diparingno niku nukulno perintah ibadah. Lek diparingi anak, diperintah ibadah ngramut anak. Ngoyo ngramut anak dalam rangka nuruti perintah Allah, lha niku oleh. Tapi lek ngoyo ngramut anak untuk membesarkan diri sendiri, lha niku sing ora oleh. Bentuknya persis. Persis. Nggih ta? Nabi Ibrahim nuturi putra-putrane, nuturi Nabi Ismail, nuturi Nabi Ishak, Nabi Yakub, putu-putune dituturi kabeh. Ngoyo Nabi Ibrahim itu didongakno kabeh anak putune, Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Dalam rangka apa? Dalam rangka supaya anak cucunya itu bisa menjadi sawah sing kena ditanduri iman Islam. Oleh ngoyo dalam rangka nuruti perintah Gusti Allah. Tapi lek ngramut anak bojo utu tapi dalam rangka membesarkan harga dirinya, karena aku sugih sok putuku gak sugih lah izin aku. Karena aku jadi kiai sok putuku bodoh aku lak gengsi aku. Oh, lek motivasine gengsi
Lek motivasinya untuk mengukuhkan harga diri, kesombongan, jelas itu tidak ada nilai ibadah. Iku mesti mulek. Tapi lek motivasinya untuk menjaga iman dan Islam, supaya anak cucu bener-bener terus muqimah shalah, maka itu namanya ibadah. Bentuknya podo, ngoyone podo, beda oleh ngelenggahno atine, niku beda akibat. Saya itu kok niki namung orang ngowahi apa-apa kok. Wong ahli ibadah iku lek didik anak ya tenanan. Wong ahli donya iku lek didik anak ya tenanan, padha tenanane ning nilaine beda. Ngoten lho nggih. Jadi nuwun sewu. Kok ngaji model ngeten iki ya salah neh, terjebak maneh. Wong sing dikon ngowahi iki lungguhe ati, lah kok sing diowahi lungguhe awak. Bah ora oleh ngoyo-ngoyo terus ora nyambut gawe lho ngoten niku. Ora nyambut gawe niku lak terus awake dadi salah kan. Sing salah ku dudu awakmu ngoyo nyambut gawe macul gethu kuwi ora salah. Mergo macul kuwi ya perintahe Allah, ngoten. Tapi nglungguhno lakon macul tapi dalam rangka ora nrimo paringe Allah, ora nrimone iku lho sing salah. Paham? Macule terus ning pasar terus. Selama syarat rukun ning pasar isih diparingno, berarti selama niku isih dikongkon ning pasar. Selama syarat rukune macul isih dinggokno terus karo Allah, selama niku berarti isih diperintah kon macul ning sawah. Tapi nglungguhno ati nalika macul, nggo ibadah tenan atine ngonggono nrimo tenan dadi tukang macul ora berontak. Lah niku lah sing perlu diowahi. Sing asale berontak kudu diowahi ben ora berontak. Mergo enek lho wong macul gedhu pengen berontak niku. Nyapa Pak kok macul gedhu ngrubah nasib Pak. Dene iku lak wong berontak lho niku namine. Lha saestu. Enten malih sing takon. Iki jane nggih pitakon kuno, pitakon klise. Artinya sering ini menjadi pertanyaan. Sesundi toh, kon tawakal, kon pasrah, tapi kok ana ayat innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Niki lamun bolak-balik ya. Pitakon ngoten niku lak meh umum kok. Yang mboten salah nek kapan niku poso niku telepon niku takok ngoten niku kathah. Innallaha satemene Gusti Allah iku la yughayyiru ora ngowahi sapa Allah mak ing apa ae biqaumin kang tetep ing dalem kaum hatta yughayyiru sehingga padha ngowahi dhewe sapa kaum mak ing apa ae bi anfusihim kang tetep ing dalem awake kaum dhewe. Lho. Niku jos pundi to iki ngoten niku lak tabrakan niku lho. Blas ora nek sing tabrakan lho Gusti Allah niku siji kok tabrakan karo sapa? Mboten enten jawuh ayate Allah tabrakan niku mboten. Lah tirose kan pasrah, tapi kok Allah ora bakal ngerubah lek menungsane gak ngerubah. Ngeten lho. Allah niku sifat 99 asma 99 niku mboten dirubah kali Allah, penampilane teng menungso gak dirubah. Allah Rahman Rahim ya terus Rahman Rahim gak berubah. Ngoten lho nggih. Allah itu tidak merubah apa yang ada pada kaum itu gak dirubah oleh Allah. Tegese Allah maringi ini ya maringi terus gak tahu dirubah. Lah sing ngerubah sapa? Ya kaum kuwi dhewe sing ngerubah rasane. Diparingi ning rasane gak diparingi lho sing marai berubah. Nggih. Ya senajan apa wujudan ora diparingi, wujudan nyatane wadah ora diparingi, tapi wong kaume kuwi krasa diparingi, ya dadi peparing. Ngoten lho sajen.
Nggih. Mergo ora diparingi kuwi tibake wujud peparing. Mergo keputusan ora maringi niku keputusan kok. Jenenge keputusan niku enten wujude mboten. Ya enten berarti ora diparingi niku wis dadi keputusan ora. Keputusan ora itu enek apa ora? Ya enten dadi keputusan kok mboten enten. Nah, terus keputusan ora kuwi arep mbok rasakno apa? Lek mbok rasakno gak maringi ya dadi gak paring. Lek mbok rasakno maringi ya dadi peparing. Paham ke? Jalan mboten angel. Sing ngowahi niku karek atine menungsane diwi-diwi. Lek Allah niku mboten tau merubah. Allah niku mboten tau merubah apa sing enek teng kaum niku terus. Banyu niku lek nemplek teng awak niku mboten tau berubah kok Gusti Allah ndamel hukume banyu nggih ngoten nika mboten berubah. Sing berubah niku kesehatan utawa larane wonge. Lek wonge pas sehat, sumuk disiram banyu ya seger. Tapi lek pas gregesi disiram banyu ya terus ngoten. Tapi banyune berubah napa mboten? Mboten, banyu nggih pancet ngoten nika. Jadi Allah itu tidak merubah air, tapi yang merubah rasanya air itu manusia sendiri. Artinya rasa ning atine kuwi lho. Gini apa betul? Wes, kayak contoh liane. Bapak karo ibu. Niku kok kala-kala nyenengno, kala-kala mboseni. Gitu Pak. Sama niku sosok ketemu ibu lak bosen to. Aku bosen dina petuk bojo iki ae lho. Lha pancen bojomu sitok kuwi arep petuk pira? Duh, tapi senajan bojo mung siji sitok niku tak lagi iso dadi bolak-balik renorno to nggih. Kala-kala ya dadi musuh. Kala-kala ya dadi kanca turu. Kala-kala ya dadi kanca diskusi, kala-kala ya kena dienggo dukun pijet. Kala-kala ya kena dienggo kongkon-kongkonan umbah-umbah. Kala-kala dhek dadi juragan, aku sing dikongkon ngeterno ning pasar lho kuwi. Sakjane bojone berubah napa mboten? Bojone pancet kuwi ora berubah, sing berubah iku rasane ati sampean. Nalika sampean dijaluki tulung bojo, Pak, aku terno ning pasar, Pak. Dik wingi muni ngono iku kowe leh ngeterno kok semangat. Lho basa sing saiki, Pak, aku terno ning pasar, Pak. Kok rasane dadi beda kuwi sing berubah bojomu apa rasamu? Ya rasamu kuwi sing berubah. Dadi la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru sampai kaum kuwi dhewe atine berubah ngrasakno peparinge Allah. Peparinge pancet, tapi rasane sing nampa peparing niku sing owah-owah. Srengenge niki jane nggih ngoten niku lho nggih. Mboten tau berubah lho. Srengenge iku anggere jam 7 ya ngono iku, panase ora patek panas, ademe gak patek adem nggih to. Sing berubah iku lak madhepe menungsane teng srengenge. Lek srengenge koetan kok menungsane madhep ngalor ya ora patek blereng. Tapi lek srengenge koetan, wong srengenge ora berubah kanggo koetan lho nggih. Nah terus wonge kok madhepe ngetan. Iku ya terus blereng iso kocok-kocok mripate. Terus sampean muni nuduh, oh srengenge kok ngolah ngalih, sok-sok blereng sok-sok ora lho. Sing blereng iku dudu srengenge ngene. Madhepe sampean iku lho ngolah ngalih. Nggih. Sakjane Gusti Allah niku mboten tau berubah, pancen Gusti Allah niku gak tau wah gingsir. Menungsane sing glicah-glicir. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi manah sing mantep, al-qadam tsabit sing kokoh ngadepi Allah mboten nate berubah. Lah niku lah sing jenenge imanan shadiqon, iman sing sejati. Allahumma monggo kita tutupkan itu masa sarangan Al-Fatihah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasyarri kullihi ya man biyadihil khairu kulluh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.